Saben arep mlebu taun ajaran baru kuwi sing deg-degan ora gur bocah tok, tapi wong tuane ya melu gelisah. Dudu mikir bocahe naik kelas apa ora, tapi sing dipikir iki duwite sing endi. Seragam anyar, tas anyar, sepatu anyar, buku anyar, kabeh kudu dipikirno, lan kabeh kuwi mau perlu duit. Iuran ini itu malah kadang ditawari mlebu swasta sing bayarane iso dicicil suwe, malah ngalahke cicilan motor. Sementara gaji setak ning kono-kono wae ora mundak, usaha sepi, kebutuhan kabeh mundak, alon ning pesti. Tapi ya dadi wong tua kudu tetep tegar, tetep iso mesem ning ngarepe anak karo ngomong alon-alon wae nang nduk. Engko lak ya ketemu butuhe. Malah tobat bareng bengine gletakan karo mikir sisa tabungane sing kari angka ganjil, ketap-ketip mikir kepiye golek butuh. Nganti kepikiran gadekke BPKB. Kabeh kuwi mau sing penting anak iso seneng, iso sekolah nglanjutke belajare. Cita-citane ben ora bodho kaya wong tuane. Tapi berita sing kaya ngene iki ora tenar, ora viral, ora masuk berita, padahal iki melokke perjuangan sing sangat luar biasa sing perlu diapresiasi.